Nureng, Petruk ra ono. Ha, kleru kok. Mlayu ngidul ning kono ketemu perjurit saka Batak. Oh, jenenge Nainggolan. Suruh jane jaman jenenge Desa Nanggulan. Takoni karo Pak pejuange Pak Kadi iki pira? Pak Kadi iki pira? Terus jenenge kampung Kadi pira? Oh. Eneng tenan. Wah, eneng tenan kowe. Tembake londo pejuang kari 40. Nang ngono do mlumut jenenge 40-an. Setan ngerti jenenge wong. Kowe sapa? Wah, ladalah. Wah, iya. Petruk kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Sing tunggu kretek pundi kula tak takon. Ning jane ya padha wae wong Panakawan ki telu cacahe. Nala Gareng, Petruk, Bagong. Metu Petruk sik ya apik, metu aku sik ya apik. Sing penting anggere ana sing mbayari wis nek rumahku wis ora masalah. Sowan wonten Ngargasari sami galuh wonten ing pemerintah desa nggih ngawontenaken memperingati hari 17 Agustus utawa Hari Kemerdekaan Bangsa Indonesia. Lan inggih menika bersih desa inggih sampun dipun wontenaken pahargyan-pahargyan kathah sanget wonten ing lapangan menika. Wonten ing dalu menika kinarya pungkasanipun kula sak rombongan katimbalan sowan wonten ing mriki. Mboten wonten atur ing wajib kula aturaken kejawi namung menawi wonten kirangipun dunadung kaping tanduk kiranging tata krami anggen kula gelar pakeliran sedalu natas menika kula nyuwun ing samudra pangaksaming sak kalangkung kathah tebih saking raos pemarem kula nyuwun pangapunten jer kesagedan kula menika namung kados mekaten jejering menungsa ing kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Wagu nek Gareng iki jane ya wangune ya Petrukne ya ora apa-apa aran Petruk ya urung teka ku anggere Petruk wis bareng karo Bagong bar dikongkon karo bapak ning negara Ngamar terus majedul. Wah, komplit saya le gayeng. Kurang pas nek mengeti dina kamardikan kok ora metu gending 45 iki kayane kurang afdol. Keloke Mas. Menggugah semangat walaupun sudah di bulan Oktober tetap kudu semangat. Hari kemerdekaan kuwi diperingati setiap saat. Jiwa harus jiwa merdeka. Sebagai putra bangsa, jejer putra bumi kudu tresna marang bangsa kita Indonesia menika. Nah, monggo di anu wae bukani saka drum terus mlebu balungan. Ya. Dredek tung nani. Ya. Drum siap drum. Ora sembrono ora. Yo, mangga engko sambut teruske Ibu Warangkono terus diteruske apa? Pira suara wah jan mata kok ora kena jak kompromi ya iki. Omong kok karo merem aku iki jan. Ya penuh banget kae ler. Melek yo. Dados. Mas. Balungan sik. Lagune iki lho. Petruk nanti, Gong? Kok kowe sing jedul?
Ora usah njaluk takon Petro, aku wis matur Bapak. Bapak wis tenang terhadap Petro. Lho. Wis tenang terhadap Petro. Wis tenang terhadap Petro ki maksudnya. Bapak wis nampa kabar saka aku tentang Petro ki Bapak wis ayem. Oh iya. Petro ora ngapa-ngapa ta? Ora ngapa-ngapa, Petro ora ngapa-ngapa. Aku ki meneng-meneng iso ngrembug sate lho iki engko. Ah iya. Ya, coba. Yuk. Marsudi mrerahayu. Yo, Marsudi nuntun asu. Mrerahayu. Ayo lopes. Ya maka dadas, maka ibu-ibu waranggana. Yo. Wah. Ki mau lagu 45. Mula perjuangane bangsane awake dhewe aja nganti dilalekke. Direwangi tata bondo, tata nyawa, tata brana picis mung kepengin iso ngadeg di atas kaki kita sendiri. Jangan dibantu oleh orang lain dan bangsa lain. Ah iya. Nanti direwangi do tembak-tembakan perang adep-adepan. Mula jenenge kentreng. Wow. Mergo biyen dienggo tempat perang antaraning pejuang karo Londo. Weh. Do perang ora nganggo bedil, nganggo pedang. Saka kaduan suarane kentreng. Terus jenenge Desa Kentreng. Weh. Ceritane ngono kuwi to, ceritane ngono kuwi. Iki mau selama kowe do nyanyi aku ngarang lho iki. Ayo golek-golek ora apa-apa, wis cekekel. Ah terus dilala kok kalah perang pedang ki Londone nggawa bedil, perjuangan ditembaki duwe. Melayu ngalor kabeh. Nang kono nyabrang kali kok akeh bawange. Ha iya. Terus jenenge Kali Bawang. Ha iya. Sekolah ditembaki duwe melayu ngidul terus anu reng. Heeh. Petruk ora ana. Ha kleru kok. Melayu ngidul nang kono ketemu prajurit saka Batak. Oh, jenenge Nainggolan. Suruh jane jaman jenenge Desa Nanggulan. Oh iya ya. Wah, kowe kok ya iso nyeritake pancen ya kuwi sejarahe ora tenan. Kowe terus tembake ngidul meneh. Duwe. Ana bedil sing ora muni. Oh. Karo wong Jawa jenenge pusaka jenenge Sentuluk. Terus jenenge Desa Sentolo Kulon Progo. Ana ning kono kok ana Sentolo Ngetan ki ana wong wedok lemu banget, galake ra jamak-jamak kaya macan gembong. Wah. Jenenge Desa Gembongan. Oh iya. Ayo sejarahe dhewe-dhewe kaya tembaki meneh karo Londo. Duwe. Melayu Ngetan meneh. Nang kono nang prapatan kuwi ketemu karo wong wedok. Wah. Wong wedok kuwi diampirke pejuang kuwi. Ngono ndelok teng omahku lho mawon. Ning wedok iki mlayu, asih pejuange ndelok Sidorayu dadi sedayu. Oh. Lha kok. Kok iso apik tenan kok iso cok. Kok kandhane ngayal kok kowe. Tembake karo Londo-londo Ngetan meneh. Weh, heeh to. Oh sejarahe ana ya kok ngono sejarahe iso Ngetan meneh. Terus nang kono kuwi oke gamping jenenge gamping. Ngetan meneh. Kok cepet banget ora ana peristiwane kok. Ayo. Ngetan meneh. Heeh, tekan ngetan meneh, ngetan terus ya to. Ketemu prajurit saka ngendi jenenge kraton jenenge prajurit Wirabraja. Perang nang perapatan kuwi jenenge Wirabrajan. Weh. Tembake saka wetan bali ngulon. Wah, pejuange do ngelak. Heeh. Terus nang kono kuwi ana bakul wedang jenenge Pak Kadi. Oh. Takoni karo Pak pejuange Pak Kadi iki pira? Pak Kadi iki pira? Terus jenenge kampung Kadi pira? Oh. Eneng tenan. Wah, eneng tenan kuwi. Tembake Londo pejuang kari 40. Nang ngono do mlumut jenenge 40-an. Tembake saka kidul. Waduh. Ngalor. Heeh. Ngalor nang kono do ndelik nang sarean kekunci saka jero. Terus jenenge kuncen. Weh. Ngalor meneh ketemu prajurit saka Surabaya. Weh, do leren bengi-bengi kok. Heeh. Terus do pijet-pijetan. Prajurit Surabaya ki dipijeti karo prajurit saka Yojo. Nggon anu kelek niki kericak ngono. Wong Jawa Timur nek ngundang cak to, kericak jenenge kericak. Weh. Lha kok warna-warna ya. Heeh. Kericak ngalor. Ngidul, Ding. Ngidul apa ngalor? Aku bisa tak teluke. Oh, ngidul. Heeh.
Kidul kono kuwi ana wong bakul lemah murahe Raja Majapahit tur lemahe subur makmur jenenge Siti Mulya. Lor tugu kae, heeh. Siti Mulya. Ngalor wong kidul, ngalor wae nek kidul saruwe kae. Kidul apa ngalor? Ngalor ngidul ming bakul kembang kok kono. Heeh. Bakul kembang jenenge Sastra Wijayan wis ora usah takon. Bakul kembang kandel. Kuwi anu perjuangan ndi kuwi? Iki mung karang aku kok ora usah dadi perjuangan mbangane ora ngomongke perjuangan. Sing penting perjuangan ki ayo padha di lestarekake. Bener ngendikane Bung Karno. Kita gampang melawan penjajah yang berwujud manusia dari Belanda. Tapi sekarang kita mungsuh dengan bangsa sendiri. Mula ngati-ati bener Elisa mau radikalisme kudu diberantas ke bumi Indonesia. Ora pantes mapan ning bumi Indonesia. Pancen bener. Mula kabeh iki ora kok dadi kewajibane aparat keamanan tok. Ning Pak RT, Pak Duko, Pak RW, Pak Lurah kudu teliti nek ana ketoke kira-kira wong asing sing arep menetap nang kono diteliti tenan. Iki arep gawe rusak apa arep gawe tentrem? Ah iya. Pahame piye? Pahame. Ah aja watone iso nampa tok, ning kudu diteliti. Nek ora kaya ngono kuwi radikalisme ora iso ilang saka bumi Indonesia. Mang iya, apik tenan. Kowe iki heeh, iya iki turu ora ning ora. Engko nek ketoke matane mloro, ah matamu iki kira matamu kuwi ora. Karo kakane dunekke mata-matane ora. Ya nembang ya Gang ya karo sinambi omong-omongan. Heeh. Ya, tetembangan sing kepenak. Ayo, Mbak Tiwi. Ya. Kok nembang? Heeh. Ayo jumeneng ki penontone jo kae. Ah iya. Sing tekan lho kae tekan dhuwur. Oh, wit tak kira nek wong delok. Wit kok didelok ora. Ayo, nggo ngilangi adem awake diobahke iki. Engko anggere bar gara-gara adem banget lho iki. Do mlumpuk rene apa piye sindane? Men ngapa kaya? Men rada-rada adem. Uyu-uyuan kok ora aku ora nyabetke wayang ora apa-apa wis. Tak suluk tok. Hau jengkulmu melocot ya ora. Ayo, diaturke Mbak Tiwi apa? Napa, Pak? Manut saisamu ya ora kadung tresno terus. Kadung sengit ya ora apa-apa. Rokoke Pak Wanda marai watuk lho, Pak. Awang kancane dodoyan filter kok kowe iki klobot dhewe. Nganggo menyan. Mulane ket mau kok sriwar-sriwer kaya ana lembut. Bul kowe to sing ngundang. Rumah saku kok suwe-suwe sinden kabeh do jatuh cinta karo Wanda lho. Mbok iki bocah iki kaya anu jenenge sinau pengasihan nendi iki. Maune tatin wis tergila-gila. Bola-bali Mas Wanda. Saiki genti Tiwi. Lah kebulit ning nggen kula kok. Ah iya, engko tak ilangi rasaku waduh. Ayo, apa jenenge lagu apa? Ayo jeneng aku. Wah, ngene kok ndok. Ah, nek iki yo gawe-gawe. Wong tundur watuk digawe kok. Yo, heeh ngono kok. Yo, ngatur ke apa? Ki sinden paling menengan dhewe di antara sinden-sindenku jan ra tau omong, ra tau ngopo-ngopo meneng wae ngerti-ngerti semaput. Ayo gawe wis. Rengu nggih. Rengu. Ya, bawani. Piye iki mati kabeh apa ya kok dong? Nenggon niku Abang Bungki. Abang Bungki. Waduh, dilokke Abang Bungki terus udute lho. Iya. Memanise marati
Pripun, Pak? Memanis apa memanuke? Memanis. Memanise kok orang kok iki tak antil lho, Reng. Bisiki-bisiki ora. Udutmu iki lho. Iya. Pacane. Ya. Pacane mung saja. Gayane kata-katane aku kena imbas. Imbasi apa? Imbas ki bapakne bapakku. Akeh simbah. Gandes luas wira gane ning sesuk tetep dicoba lho iki fragmen Tatin Trowanda iki kudu dicoba mesti ketok mesra kae. Kira-kira antaraning sapa karo sapa? Ayo Den Mas Subrata karo Cempluk. Waduh. Cempluk karo Cemplon. Neno. Rina wengi mung tapan. Ki wis bareng lairke, Reng. Waduh. Wis lairke ta iki? Wis walah bocah semono kok nglairke. Semono ning umure tuwae kuwi. Oh. Ha ta. Mulane awake ra urung pati bali to. Ane endi kok ora bali? Awake iki rung pati bali kaya wingi eneh ngono lho. Kok nendi kok ora bali dengkulmu mlocot. Awak karo dolan ndase dolan ngono piye? Ya ora. Mlembung wetenge iki sesar ki le kimpes angel. Oh, ora risasu aja sesar. Normal. Berusaha normal. Ora apa-apa ora usah. Anggere pesen karo tukange. Pesen karo tukange muni piye? Dingangai lho, Bu, ngono. Ya. Engko ndak bojomu muring-muring. Napane Pak sing dingenge? Takon. Kowe iki iya. Ben kanca-kanca men ra ngantuk. Lah do dibahas dhewe-dhewe. Kae wis gayeng kok sing ngethuk wis bahas karo sing ngenong. Ya. Montang manting tanjena neno kang masira wong awas nadane bagus oke iki sindhet anggere muni rung di bojo rung di bojo suarane apik ndek bojo suarane apik bareng meteng anak-anak suarane sok blero lho ha iya kuwi kesalahan apa lingeden terlalu seru dadi pita suarane kadang kala sok meleset oh ana pita suara nggon gunung iki kamu iso meleset menengno wae manut sak metune ha iya sambil tengok-tengok ngene iki lho sa na ora taya kowe ben suarane ajeg ya gampang temen ambe beta kaya ngono kuwi abot-abote wong wedok iki ngono lho mula wong wedok ya aja sok disia-sia
Oh, padhiake ora. Direwangi perang apa jenenge? Sabil. Lho, perang Sabil iki nglairke anak kuwi. Kurang-kurang berjani gondol nyawane sing wedok. Ibune nek ora ning ya kuwi nek nglairke ngono nganti ora niki biasane ngendikane sok dicadhang swarga. Ha iya. Mula aja sok sia-sia. Mesake wis sangang sasi mlaku edong. Gek ora digandeng sing lanang. Sing lanang le mlaku dhisik nek muni Pak ndane Pak. Wis mlaku dhewe isin aku. Wong lanang kurang ajar ngono. Kowe biyen piye? Oh, tak gandeng bojoku. Iso ora kuat ora tak bopong yo. Ah ya apik ngono kuwi barang tak bopong ambruk kabeh. Oh ngabot kok soalé. Ha iya. Yo. Sajake katon rangu wonten apa niku pilih sampun dangu. Wah, penak iki. Sajake katon rangu wonten apa niku bebasan saupama kaya ngenteni kumandanging sing nyamleng ya le nyamleng no neno kono kang wis kalenggan amumbar
seru-seru dhisik. Iya. Sing jeneng operasi sesar ki ora dijahit lho, Reng. Dilem. Wah apa? Wah, saiki canggih, saiki ora nganggo diobras barang. Nganggo ming dilem. Oh, Mula marine suwe. kok kowe ngerti? Anakku sing terakhir kan sesar. Oh, ta. Sing wedok kae. Dilem nganggo lem kertas. Atene ora kraket. Mula krakete suwe. Oh, iya ya. Mula ngati nggo obah seru ya ora kena, nggo bengok seru ya ora kena. Kudu ngati-ati temenanan. Iya. Yo, diteruske, Gong. Ayo Sa, Orisa, yo. Heeh, yuk, jumeneng. Ding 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 ding. Padake wong dramben ora. Kuwi wong meteng e wong dramben. Ayo, hus. Ejak prihatin sewengi ngono kuwi. Ah ya ning iki ora takon terus-terusan kok Orisa iki anggere bengi iki mangkat sesuk bengi takon prei. Sesuk bengi takon prei, bengi bajute takon mangkat. Ngono kuwi dadi ora diterforsir. Men istirahat nang omah. Ah iya. Sesuk nek ngancik 7 sasi cuti. Oh iya. Cuti menunggu kelahiran. Ya karo kanca-kanca ben iso nglumpukke dhuwit dienggo nyumbang. Ah iya. Iya, ya piye karang. Kira-kira karang strategine ngono kuwi. Heeh. Iki kok ketoke bulan iki ra iso ngangsur to, Mas. Yo do meteng yo. Ben engko disumbang kanca-kanca. Lah ngenteni 9 sasi. Aneh-aneh ora. Iki sing ngurung jumeneng. Mbak Ayu Purwalestari. Ya, anggo Mbak Neti karo Mbak Prastiwi Iki entuk pelingan saka Nggoge. heeh. Magelang sesuk awan sindan kudu ngadeg. Wah iya ora apa-apa. Wilih meling dek kapan? Karang aku kok ngawur ora. Sinden mayang awan kok kon ngadeg ora. Heeh. Ayo yo, jumeneng. Ya. Ya sekansin apa jenenge? Awas ora kangseni ngono kuwi. Mesti mandeg dalan. Ya. Ayo nang yo suwanane bapak kae Ndara Kresna karo Ndara Janaka wis rawuh areng ngrembug apa iki kok nganti Petro barang dadi korban. Ah iya. Kudu ditanjihke mergo nek nganti ora tanjihke dhewe kelangan sedulur. Ah iya. Petro maskot Ah iya. Janeng yaning nalaka kati langit Nambang tantepas wulan pamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Den prayitna semuriris semuriris eko tali Kresna Ndara Janaka. Iya, Kakang Semar kowe ngemrapta ning Karang Kadempel. Enten apa, Den? Kok sampean rawuh enten Karang Kadempel? Kakang Semar, mestine Kakang Semar wis antuk ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara Ngamarta, ya kuwi bakal mboyongi marang para Pandhawa. Ah, nggih. Panjen anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan kali Ndara Baladewa nglabuhi sampeyan. Wekasan Petruk kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Duka tasih urip napa sampun pejah kula piyambak mboten mangertos. Kakang Semar, mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang mboyong pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu nata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere sinuwun Kresna. Mula sampeyan ora usah dadak selak, sampeyan ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Monggo Bagong ngendikake utawa atur kali kula nek sing nggawa pustaka Jamus Klimasada sampeyan. Mula sampeyan ajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka Jamus Klimasada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Nek Petruk tesih urip, syukur mangayu bagya. Ning nek Petruk pun pejah, kula njaluk kuwandhane mang bekta teng Karang Kadempel. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk Ndara Kresna. Miat langening kalanggiwan klar andan moncar tinon ler kakonang sumsara tetan padang kasur lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga jagat waisane ubot ora wayah tur jagat. Yo Kakang Semar, tak selak ana tanpa guna jer kuwi kewajibaning nata Ndarawati. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didununge pustaka Jamus Jimat Klimasada. Sartane arep ngangin-angin kabar menyang didununge Petruk. Apa wis tekaning pati apa isih urip? Mengko aku bakal paring ngabar kelawan Kakang Nayataka. Matur nuwun, Den, matur nuwun. Dene sampeyan tanggung jawab perkara lakon niki. Sampeyan ampun kuwatir kula kantheni anak kula nala galing kalih Bagong. Manginggal budal saking Karang Kadempel ngupaya pustaka Jamus Klimasada. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ora usah dadak mesgol ati mayuk. Digoleki kanthi lega-legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduning pustaka Jamus menyang Jimat Klimasada. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken Kakang Semar aku nyuwun pamit. Nggih, mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara semban kula. Kresna sinayang manggelung mintonaken Om
Gegek sak duli tomel. Kok kaya ora sak mempere nek aku terus utusan Nata Ndarawati karo Ndara Janaka ngupaya pustaka Jamus Klima Sada. Ndak dikira wong tuwa omong enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul. Den, ampun kuwatir kula ngawat-awati tindak sampeyan saking katebian Ndara Kresna, Ndara Janaka. Buta Pandhawa tata Gatisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana-bana Margana Samirana lan Waryayang Pate wonten dawuh sinuwun wiwit budhal saka negara ing awu-awu langit Ratu Gustimu aku Prabu Dewaningrat ing pangajap sumusul kalawan bapa Penemban Dewa Kahana ing nalika semana ninggal praja ing awu-awu langit sago bakal nglulusake panjang kaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging nganti tekan dina iki lha kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kanthi nyabrang segara prapteng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang nggone awake dhewe ngupaya menyang dununging bapa Penemban Dewa Kahana ingkang sago gawe ringking para Pandhawa. Sinuwun saenipun sampun ngantos kesesa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahana menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskiteng esti. Mbok menawi nguningani bilih kula lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gisih ing samudra menika sinuwun. Pandhita kang kinarya wangsit
pindha kumbang hangajaping madu angiseping madu sarining tawang bapa menemban dewa kahana mboten saged dipun raosi dene nembe kemawon kula raosi kalian patih dewa yaksa paduka sampun wartedhak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun Dewaningrat anak Prabu eneng apa lah kok nganti keraya-raya nyabrang segara apa iki sira anak Prabu ngupaya pun bapa inggih penemban krana sareng kula ampah-ampah parandene sak mangke mboten saged anduwa dhateng pepinginaning raos ing nan bangkit pinambeng anggen kula kepengin dados Narendra wonten negari Ngamarta sak mangke kula badhe nyuwun priksa penemban panjenengan sampun sagah ngupaya keringkianipun para Pandhawa sak mangke kula nyuwun priksa lajeng keringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi mara gage midhangetna ya nggir iki pusaka wujud layang druwang putih mulus putih iki ingkang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada nggonku ngimpi-impi kepengin ngrebut pustaka iki nganti wis sawetara suwe mapan ana ing Praja Ngamarta tumuli aku entuk srana Membanata Ndarawati ingkang tuhu kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku pustaka Jamus Klima Sada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana kula Dewaningrat wonten dawuh ngerti ya nggir pustaka Jamus Klima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klima Sada kuwi upama kowe bakal mateni Pandhawa 5 angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring Pandhawa ora bakal bisa nglawat Dewaningrat waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Mbah miat langening kalangkuan aglar pandan moncartina nirga konang surum sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasare mongso katiga katon sumringah pasuryaning anak Prabu krana sampun gumana musik wonten paninganipun ingkang putra pun Dewaningrat anggen kula badhe kelampan lenggah dampar keprabu negari Ngamarta sirmu piye nggih mboten wonten ingkang kula ajab kejawi amung saged mbondo Pandhawa gangsal lah banjur keparemu dinten menika badhe kula ampyak negari Ngamarta sira ora nggawa wadyabala sak wutuhe najan kula mboten wadyabala sak ketahipun nanging bapa penemban sampun saged mbeta pusakanipun para Pandhawa Pandhawa tentu sirna saking tanganipun ingkang putra pun Dewaningrat penemban Watmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Lho, sapa iki? Ana satriya baguse uleng-ulengan kaya ngene. Mongko saka pangasaku aku ning negaraku ki wis bagus-bagusing para ratu, para narendra. Lah kok tekan kene malah ana satriya baguse ora jamak sapa? Raden Janaka. Kowe sapa Narendra Muda? Narendra ing awu langit Prabu Dewaningrat. Prabu Dewaningrat ya. Mlonjong botol kang dadi tindakmu ana ing laladan negara Ngamarta. Sediamu apa? Mung kepengin ketemu karo para Pandhawa. Raden,
Pandhawa wis ora bakal suwe lono urip ning alam padang. Pandhawa bakal tekaning pati sabab penemban dewa kaono wong tuaku bapa guruku wis kelakon ndusta pustaka Jamus Miyang Jimat Limasada. Mula Pandhawa bakal tak tingkesi mbaka siji. Tak pateni aku lenggah dampar ke Prabu Negara ing Ngamarta Raden. Arus maning jajalanat wong tangkaya kowe Dewaningrat. Ayo ndi kang aran Dewa Kahana ora mbalekke pustaka Jamus Limasada tak tugel janggane. Lho. Lah kok dadi kowe sajake murina karo Dewaningrat? Lek nomor 4mu gatena gobokmu. Satruing Madukara Raden Janaka aku panahing pangenengahing Pandhawa Dewaningrat. Walah dalah. Sing edan nemoni macan apa abamu? Malah babar pisan tak ibarate aku ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bondo mung kari dulur-dulurmu mara jajalan legane atiku. Bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Lah kok dadi anakku Dewaningrat bondo yuda karo sapa? Penemban. Kula sampun pinanggih panengahing Pandhawa Raden Janaka. Menapa ing Paduka ndikaken sedaya kala wau boten wonten nyatanipun. Lho. Lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncatan pustaka Jamus Limasada tasih gedhedaya. Sekti kalintang jayaning perang. Nembe sekedhap kemawon kula sampun dipun ajar dening pun Janaka minggira kamanane pusaka. Raden Janaka iki sapa? Begawan Dewa Kaana kowe sing ngidra pustaka Jamus Limasada dasar kepara nyata. Ora mbok balekke tak cangking siramu damu dadi kandha kowe. Ayo amuk.
Arjuna wonten dawuh. Tiba saka Dirgantara Koko Prabu piye? Kula sampun manggihaken ingkang Indra Pustaka Jamus Klimasada. Lho, wis sampun sapa? Pandhita saking awu-awu langit peparab Begawan Dewa Kahana miwah atmajanipun Prabu Dewaningrat. Lah kok siat ya ora mbudidaya ngrebut? Kula dipun getak kontal kendang kamracundang. Dawah wonten ngajianipun Paduka Kanjeng Koko Prabu menika Koko Prabu. Weh lah dalah ora pati nduga mono. Janaka wonten dawuh. Gong Pak Gong. Sampak menyuruh ki saka loro, Gong. Rumangsane aku ki ora tengen apa piye? Dodok dlang, ngono, dodok dlang, no. Merem ya merem. Ning nganggo tata krama. Merem wong aku tata krama ki cara ngendi. Konangan. Wis ayem e. Ora lemu ngerti ki saka kanca apa? Krungu dhewe. Cah tengene. Ning nong. Lho. Adhiake ora. Arjuna wonten dawuh. Golek jago. Monggo kula dherekaken ora. Bang Wangaruna kadinetrane nganggo rapuh kene dungane engkung lir kanikara saketer babatoke ngayam wono kocap kacarita nalika semanten mangsuli kandha ing ajeng carita ingkang sekawit nenggih kula Petruk ingkang kenging Kyai Nenggala Kendhang Kapracundang Kuntal Kaprapal kacarita ing sakmangke dawahing kula Petruk wonten satengahing wana nek dipikir-pikir ya ora ketemu ngakal. Nek kena Nenggala wis jam 3:30 mau kok tiba 3:04. Saking suwene wah ya ngliwati pirang-pirang pulo. Nek wis ora apa-apa nang jeneng ya wah ya iki piye kok. Oh dadine ngalas kok ana wong dodol soto ya. Oh ambune kok breng-brengan tekan kene. Nah enak. Bilani bapak nganti malah ketuyung-tuyung uripku tekan tengah ngalas kene. Wah, jan mir. Gong kowe sida omong bojoku nek aku ora mulih 3 dina kon nyameti tekan 1000. Ah sing dislameti isih meger-meger e, Wer. Sing dislameti sapa, Gong? Kowe matur karo bapak nek aku ijek urip. Ning kowe ya ora ngerti nek aku ijek urip ya, Wer. Aku dadi kaya ngene kanan kowe ki arep kepiye lor kidul wetan kulon ya ora weruh kiblat. Gek rungkute ra jamak-jamak kaya nek ning alas aku iso urip. Babete entuk apa tak beleh tak pangan. Ning ora ngerti kiblat. Nek mungsuh kewan galak wae iso mlayu iso endo. Nek mungsuh demit terus dicucuk mbon-mbon aku. Wah, wis urip kok kaya ngene iki. Kowe nek ora nulungi aku bangeten, Pak. Kowe bangeten. Oh. Andel ora. Bangsa lembut kira iso dirasani kok.
Lagi tak rasani cucuk mbun aku. Krembyah. Ora pangling mesti gendruwo iki. Petro, lah ngandel lho. Setan ngerti jenenge wong. Kowe sapa? Wah, lah dalah. Wah, iya. Petro, kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Sing tunggu kertek pundi kula tak takon. Aku dudu demit, aku dudu bangsaning jin. Lah bangsane napa? Saiki aku bangsaning dewa, yen biyen pancen bangsaning jin. Bangsaning jin? Iya. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar. Kowe durung digawa karo Semar, kowe mbiyen urip karo aku, kowe mbiyen rupane bagus. Ning mergo kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar, kowe dituduti awakmu nganti wujud kaya ngono. Petruk, aku Jim Solontara Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak to sampean? Iya. Wah, ya wis pirang-pirang abad ora ketemu ya mula ora nenek kula lali. Iya, Petruk. Nggih, wilujeng, Pak. Iya. Sakniki ngasta teng pundi? Aku saiki dadi dewa Petruk. Wah, malah sampean mulya dadi dewa. Kula mangdawi melu Semar seprene malah kere terus kaya ngenten iki ra mundak-mundak. Iya, Petruk, ning pancen kodratmu pancen ngono. Nggih. Kok mrepeki kula? Kowe susah. Lah nggih waya dipisah karo kulawarga. Ya aja susah. Kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa menehi pepadhang tumraping bendaramu Pandhawa. Lan kelakon penjangane Semar ya saka kowe. Napa nggih? Iya. Carane jero ngalas kaya ana sendang jenenge Sendang Malih Warna. Nyemplunga sendang aja wujud Petruk, mengko kowe dadi sarana padhang kahanan negara ing Amarta. Wis pake calo. Kok malah malik wong tuwa. Wis tuwa wae. Nek enom malah do kepencut malah pokokan masalah. Ya wis tuwa wae ngono nggih. Nganggo jeneng sapa? Demang Wangun nggih, Pak. Wangun. Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa nggih. Aja lunga-lunga nang kene wae. Delongkas pepundhenmu do tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono. Kuwi dadi pancatan wono bali karo bapakmu Semar. Lan iso gawe padhang pepundhenmu Pandhawa Petruk. Senayeng manglung mintonaken tiwing ramanira kang kumitiran ing asta ing Koko Rabu piye Kok Kendel Arjuna kula wonten dawuh iki lho ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa mongko tak sawang kok sumunar cahyane kekuwunge nganti mbelah ana ing antariksa. Iki ora wong baen-baen. Baen-baen napa niku wong-wong alasan kok. Mboten sadigaken niku wong-wong alasan. Kusik nala garing tak takonane nggih. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa? Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Wis ngerti karo aku, sampun pangestunipun kula menika kok sampeyan nadyan skor bal-balan ki mawon kula saged mbedhek. Rada apik iki, Gong, nek wilahan delok bal-balan skore mbedhek iki wae, Gong. Heeh. Wonten wigatos menapa panjenengan merepeki dhateng kula? Cakrawangsa wonten timbalan. Aku kuwi bingung.
Sababipun merga aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kaana sing nyolong pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Nek aku njaluk tulung karo kowe saguh ora? Lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya saguh. Saguh tenan, sagah. Nek kowe saguh pustaka Jamus Klimasada rebutan. Yen perlu Dewa Kaana patenana. Sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula. Wis tak keparengake. Nyuwun pamit kula aturi mriksani tandang kula sinuwun. Kahana pinter njara langit ora menang karo aku lembuta ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika aku ngrebut ya salana culika kok lenggah neng kene Premban kula menika ngantos bingung Rama pendak-pendak kula majeng mangsa Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambiyantunipun Bawa Premban majeng malih kawon malih mundur malih nyuwun biyantu kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga kula nuwun sewu nek pusaka kula betane pareng mboten nya tampanana gawanen nggih gawanen kowe muni pendhita pinter kalah pinter karo aku iki srayaning Pandhawa pusaka rebutan ayo pusaka rebutan legane ati kowe muku ngarepe dhewe Narpa Kresna tandul sanyokraning mring Sang Resi Jahnawi Suta sampun sinuwun lho kok wis piye pusaka tak tampa pendhitane dipateni sisan nulung iki aja ketanggungan aja mung separo-separo nulungi ya sak kabehe patenana sisan nyuwun pamit tambahe pangestu wis elek rupamu elek pakartimu isih lekoh gedhoamu kowe pendhita wani tumindak cidra mboyong pustaka Jamus Klimasada kowe ayo balekne kowe sing kudu sumingkir ora apa baleke tak ajar kowe sing tak ajar sapa iki gawe kaget mak telepek kaya telek iki sapa ana wong kok suarane atos ora jamak-jamak gek bentuke kaya bajai bajuri dengkulmu melocot ora syukur tole kowe isih urip tole sapa kowe aja ngaku aku ora rumangsa tepung karo kowe
Nek wong liya ora ngerti nek bapakmu ngerti syukur Petruk kowe ijik urip cah bagus. Semar kok ya titis men. Ora titis piye? Piye Petruk pustaka Jamus Lima Sada? Pun matur sinuwun Ndrawati pun kundur, Pak. Syukur. Ning sinuwun Ndrawati tenan to? Estu nek niku. Lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Namine Dewa Kahana karo Dewaningrat. Sapa? Dewa Kahana. Wah, aku mung suwe banget. Wah, kaya kitiran. Modar kowe ora iso ngendangi aku. Gedabek sama. Iki sapa? Sapa piye? Kowe arep lali araku kok. Sapa kowe? Dewa Kahana dengkulmu melocot. Gulung dening Kyai Semar. Sang Begawan Dewa Kahana datan saged obah. Nalika semanten oyana ya Baskara titi mangsane wis nekani. Ilang sipating Dewa Kahana nengge Pandya Betari Durga. Mati aku. Tobat Kakang Semar. Kapok Kakang. Nek ora tak ngenek iki tuman wae. Anggepe kaya isih. Ayo. Apa ora? Tobat Kakang Semar atu digulung sampeyan ae dhewe lho. Niki sandangan kula ucul kabeh ben. Ucul yo men. Pancen sing tak ajab kuwi. Ayo. Iki nek dunggake jare kula mratra. Ya men, mratra ya wae. Meneng wae kowe anggere meneng ra sak omah. Lah tobat. Ngawur banget iki yo nekat tenan lho. Ngandel ora. Wis yaene kaya isih kaya ngono. Mati aku, Pak. Bapak. Ngopo? Ora. Curiga karo aku ora. Kowe iki sok ngawur. Aku lena terus sok midegem ngono kae. Wegah. Wis Pak, mesake Betari Durga. Ya ben. Kok. Tugel gawite Pak. Men gawitku dhewe arep apa? Tobat. Kakang Semar kula sampun tobat Kakang. Kapamu kapan? Tobat. Ayo bali. Inggih. Wadya balamu jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Baju barat tumindak elek ning desa Ngargasari kene mungsuhe Semar. Ngestaken dawuh. Ayo mulih. Inggih. Aduh. Kowe nekat Pak kowe. Tak do beli lengen. Hus. Kanjeng Ibu sampun wujud kados mengaten. Dewa Srani liya dina ya ngger cah bagus mangane diamuk karo
Kakang Semar kowe malah kewirangan balise Dewa Tani. Sopo Jaramaya, ha? Wah, arep ngopo njaluk daging stampel getih setetes. Yo, tampanono. Wah! Oh! Ah! Hey! Ah! Hut! Ah! Oh! Arsa madangi jagat tuk mungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung wiwit purwa madya usana pun paripurna sedaya manggih wilujeng boten manggalang setunggal menapa monggo sami ngucap syukur resanipun Gusti muga-mugi menapa ing dipun jangka dening pepundhen mriki saged kasembadan kula sak rombongan tak nglajengaken lampah nggenipun nguri-uri kabudaya mugi-mugi pinaring ngono waras lancar niring sambikala ya Semar purnaning gati sura sudra jayan kang retsuh brasta kaping 8 Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara